Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Dumateng sederek kula Gus Ahmad Mokhtar. Kula aturaken gunging panuwun punapa ingkang sampun panjenengan paringaken, panjenengan kirimaken dhateng kula. Alhamdulillah dinten menika wau sampun dugi menika nggih. Alhamdulillah. Nggih. Alhamdulillah matur sembah nuwun Gus Moh nggih. Mugi-mugi menika mangke saged kula tetesaken sarana ngibadah wonten ngarsanipun Allah nampi amanah saking sederek-sederek wonten dusun ingkang kula nglaksanakaken amanah menika sageta istiqomah. Semanten ugi dumateng panjenengan Gus ingkang anggenipun nindakaken pakaryan punika nggih tansah amanah lan saged istiqomah. Menika nggih kula bikak amin. Jan primpen banget Gus. Alhamdulillah dugi griya kula. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Ini kok nggih. Alhamdulillah. Nggih. Wah, niku nggih. Dolanan tulis iki tos-tosan niku. Basa garek iki tos-tosan. Menika Gus nggih matur sembah nuwun saking kula dumateng panjenengan. Menika paringipun saking panjenengan mugi dados amal hasanah panjenengan sedaya. Nggih. Makaten saking kula niki anu Gus nggih nyambung silaturahmi kalih sederek galek. Dumugi dados sederek ingkang sae. Bilih makaten anggen kula matur wonten lepat tuwin dungkat dipun anggen kula matur tuna dungkapipun anggen kula matur wonten ngarsa panjenengan kawula namung saged nyadong lumturing samudra pangarsami. Matur sembah nuwun Gus. Makaten Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.